Sampane apa rondo to, Mbak? Rondo dengkulmu wir. Mbok rasa ngegas ngono lho, ditekoni ngono leh nyente-nyente. Rabi apa tau rondo. Lah nyapur andang rabi, selak kasep lho, Mbak. Engko nek wis kadung tuwekno alot. Kowe ngerti apa ora? Ngerti apa? Aku wis depresi semenjak mbok ngono nedak, Cuk. Genah koyo gelem ngono kok ya. Asu. Ya pas nganu awakmu ya kluget-kluget ngono kok nyalahne aku. Enggak suka aku. Aku wis depresi suwi. Lah ya depresi kan mergo awakmu dhewe to. Blengkring anu kok ora gelem leren. Wis njaluk neh. Ya enggak suka aku ngono kuwi. Enak ondo ngombe sarung. Sampane rondo apa bojone wong? Aku rondo, Mas. Awake nek kadung penak ngene iki lho. Obah sak obah panggah pas. Ya. Rasa kesuwen, suwi-suwi ora ngenteni apa. Ayo rabi. Tapi biyen sampean pegatan iki gara-garane apa, Mbak? Bojoku mbiyen mati tak racun. Kok jaran ra sido? Ini Tak cucu telepon aja. Halo, assalamualaikum ya. Waalaikumsalam. Ya, cawete mama jebol kabeh. Lah polahmu iki kaya apa to Mas kok iso jebol kabeh? Lah ya sing satune ndi? Iya, satu nembong nyandi katanya digondol tikus. Lah mbok teko ndi kok iso gondol tikus, kapok. Ya tuh Mbak Asma toya sing baru ya. Mosok 5 tahun ra tau ganti lho, cawet loro cuci kering pake. Yo sing sabar to, ayah rung bayaran kok. Alah, penggolkon sabar-sabar piye to ya? Sampeyan mesti ngono kuwi lho. Lah kon piye wong karang urung di duit? Alah, yo wis lah. Karemu lah. Yo cuci kering sik dilakoni sik to, Mah. Yo tak lakoni sak kuat-kuatku pokoke.